Mbah, jenengan niku kok saged ndamel ludeng kaya ngoten napa, Mbah? Niki kajenge pilihan lurah kampung niki. Oh, ngoten nggih, Mbah. Entos daya-daya niki lho. Oh. Lah, prediksi sampean sing pundi, Mbah? Masalah niku pribadi prediksi niku nggih. Tafsiran kula. Ya nopo? Tafsirane niku ya nopo, Mbah? Prediksine, Mbah. Pirang persen? Berpirang persen, Mbah? Halo. Sampeyan wedi, Mbah? Mboten napa-napa, Mbah. Wong prediksi tok, Mbah. Prediksi kula nggih niki nomor 3 niku. Oh, nomor 3. Lho, kula dhewe mboten semerap, Mbah. Nomor 3 niku sinten? Kirangan Syaripeng.